siapa? Lah, Riko lo kan orang ngerti sih ngene gemblek. Ora gemblek kuwi sing apa kayak pizza. Tuh. Siapa? Gemblek ki ya. Ki lho kenal. Ya. Gemblek ki ya. Gawene teko bulet. Latane digodhog nganti mateng. Ya terus Iku anggere wis mateng, didoloi gula pasir, atane didoloi uyah sacukupe yo. Tanya apa? Ditutu nganti lembut. Apa itu nek? Nggone tutu. Ya tutu apa? Tutu lumpang loh. Iya lumpang yang bebek hutan. Iya. Lah wis tutu dilembut nganti lembut, atane iku digawe kotak-kotak kok. Atau digawe kotak-kotak. Terus aja kelalen ya. Ning dhuwure didoloi kelapa parut. Jadine wong ngerti pangan mak Nyopeni wale ora? mertuane lewat kan rasa kena Loken. Coba jawab Enak ora? enak Ini udah ngerti ki ya, anak gemblek. Ngerti nek paling jintul, wati, terus apa kayak pinus. Kuwi jajanan sing asli Tegal. Boleh ana jajanan maneh. anak gemblek kowe gawe weteng Enak ya. enak Bismillahirrahmanirrahim. Ada wis nang goblok karo Mas Enak nih. ya sih dadani Kita berarti nyewar kok. waduh Terus mangan liyane. ya paling kalau sama kan Ya, wong kan gawe gemblek nang omah. Kali mau ngirim duit toh. Iya. Dari cat duit awet. Makasih.